Kedua, peringatan dari Quran. Allah itu saking kudrohnya itu senengane itu gawe fitnah. Fitnah itu sesuatu yang nggak masuk akal. Jadi wong kafir utawa wong Islam piyambak iku kon iman sesuatu yang paradok. Iku kon ngimani ning neraka iku ana wit. Lah neraka iku panase ngono, ana wit. Mulane jare wong kafir Muhammad tambah suwe tambah ra waras. Mergo wong neraka iku makan sajarotus zakum. Mulane wong kafir tambah guyu Muhammad tuh gak waras. Jare neraka banget panase, tapi di saat yang sama ngomong wit iso tumbuh. Mestinya neraka itu kan enggak ada pohon. Mulane Allah nate ngendikan wa ma ja'alna ru'yal lati arainaka illa fitnatal linnas wasyajaratal mal'unata fil Qur'an. Jadi satu orang itu diuji disuruh ngimani Isra Mi'raj. Nabi yang tetap posisinya di Mekah diberitakan oleh Quran bahwa Nabi telah menembus langit Sabtu dalam lahdoh satu malam. Wong kafir malah guyu-guyu. Terus kedua ada pohon yang tumbuh di neraka. Mulane dawuh Pangeran seperti wa ma ja'alna ru'yal lati arainaka illa fitnatal linnas wasyajaratal mal'unata fil Quran. Jadi diuji. Yes ngono donya kaya wong Islam sakniki niku. Yang mengklaim negara Islam tata kelolanya carut marut. Yang negara non Islam kadang tata kelolanya rapi. Sehingga seakan-akan kita ini salah. Ngurus donya wae ra iso, meneh ngurus akhirat. Tapi saya berharap sing dicibir iki sok ben mlebu swarga. Dadi iso dendam. Tapi nek mlebu neraka iku ora kober dendam. Mulane kula mboten gadah rencana mlebu neraka mboten gadah. Kula mergo kula niku nggih pendendam dadi mangkalku ben kesampean sampeyan nak teng pundi? Swarga. Kita harus ngalami fal yawmal ladzina amanu minal kuffari yadhakun alal araiki yang turun. Jangan sampai kita ngalami kita sendiri disiksa. Ya, kowe ngilu awakmu dhewe, milih dendam apa milih mlebu neraka? Milih dendam. Ya. Syaratnya mlebu apa? Swarga. Ya. Jadi Pangeran itu memang sering damel sesuatu itu paradok. Tapi memang Allah sengaja. Mulane kula bolak-balik matur, ulama itu banyak, yang jaga akhlak ya banyak, yang jaga ilmu yang banyak. Kadang yang jaga ilmu itu yang akhirnya nyuwun sewu cangkem elek, dan itu penting. Saya di mana-mana bilang, sesuatu itu kadang nggak bisa dijelaskan secara baik-baik. Syaratnya kudu cangkem elek. Cuma karena itu nggak mungkin kita nisbatkan pada Nabi, ben aku wae sing tanggung jawab. Kalau nak dinisbatkan Nabi kan elek, maksud Nabi kok gerakan cangkem elek. Ben aku wae. Nak pancen salah, aku sing tanggung jawab. Tapi nyalahno aku neraka, yakin neraka. Siji yo ora level, napa siji ora level. Dhisik sahabat itu akhirnya yo nyuwun sewu, cara ora sahabat yo cangkem elek. Mergo mangkel. Ada orang munafik saking ora ngajare ngene. Kenapa saya bikin gerakan cangkem elek? Kok janut lho. Kowe asli elek maksudnya cangkemmu wis elek ora kok. Engko nang darani aku harus gebak ora asli cangkemmu wis elek. Wis ngono perkara dunya, ora perkara hak. Nah, aku kan perkara hak, cek keren. Wong munafik ku saking mangkelnone ning Kanjeng Nabi, saking kepengin Nabi itu ketok goblok, ketok salah. Iku kadang takok nggawa untane unta ya. Takok ya, "Mat, untaku iki sing ngawini untane sapa? Kok anake kok ora kembar?" Terus ana sahabat sing cangkem elek koyo Ruhin. Tak pajangi aku. Kuwi apa-apa. Dadi oleh muni ku nazautu alaiha, nazautu cara aku sing nyelingkuhi. Terus ki apa-apa? Mergo gak trimo nabine dikei pertanyaan sing gak masuk akal. Paham? Begitu juga ketika mereka nyembah berhala Lata Uzza, iku sing cangkem elek ya sahabat. Mergo nabi ra pantes. Cangkem elek bicara, aku gek bengi pas ape nyembah berhalaku. Jebule pas diuyoi luwak. Aku mikir, mosok pangeran diuyoi luwak menengah iki apa-apaan? Dikencingi apa? Luwak. Ada lagi orang Bedui, orang munafik tanya, Muhammad, idda'aita annaka utiyal wahya. Kamu tuh mengklaim kamu dapat wahyu. Sekarang onta saya hilang. Lalu posisi onta saya di mana? Kamu idda'aital ghaib. Kamu mengklaim tahu barang ghaib. Sekarang onta saya di mana? Sahabat akhirnya kecangkem elek. Tak colong apa-apa pokoke. Perkamane. Pokoke butuhe mangkel lho, padha mangkel lho. Mergo gak trimo nabine nggo pertanyaan-pertanyaan yang tidak mendidik, yang menyudutkan. Sing paling parah mau nazautu alaiha. Ya aku sing nyelungki kowe apa-apa. Nah sama misalnya orang kafir bilang orang Swiss lebih bahagia timbang orang Eropa, orang Ethiopia, orang Eropa lebih bahagia ketimbang orang Syria. Kamu harus bilang, kata siapa? Coba ukur. Kita yang miskin, kita yang tidak menteri, kita yang tidak siapa-siapa. Andai kan ditimbang kebahagiaan kita dengan menteri, tidak mesti kalah. Mereka juga punya atasan yang mengganggu kan. Kowe jadi buruh majikan ya tersita oleh atasan, menteri ya tersita oleh atasan. Kebebasannya ya ada yang tersita. Wayahe pengen turu harus ngantor, wayahe kepengen mangan harus rapat. Kamu ya tersita pe mangan ra kelar. Ya sesuai tersitanya macam-macam kan. Semua itu kita sama kok. Ada yang sesuatu yang kita tidak mereka juga sama, ada sesuatu yang tidak. Ya. Sebenarnya pola hidup itu kan sama. Dan itu kadang-kadang yang jadi aman, kadang-kadang mau cangkem elek sing iso jawabnya. Tapi saya ulang lagi, itu nggak mungkin kamu nisbatkan kepada Rasulullah karena Rasulullah itu أحسن الناس خلقا. Tapi ulama ben tetep ngene iki. Sing kaliber lho ya. Sing kira-kira cangkem elek tetep keramat kok kula lah, minimal koyo kula. Kula nu cangkem elek tetep keramat. Kowe sopan ora keramat, ora ono ilmune kok. Entekno sopanem ora ono pengaruh ya. Entekno sopanem tetep keramat aku, yakin keramat aku. Baik sopan lah ya. Ora ono ilmune apa apa. Sopan yo keliru, cangkem elek yo keliru, urip yo keliru, mati yo keliru, pokoke kadung keliru. Ana ulama diomongi, "Pak Yai, kalau neraka itu, kalau setan dari api, kemudian setan disiksa api kan sejenis, susahnya apa?" Kiai ini mangkel terus ngambil segenggam tanah disawur ora ini. "Loro, Yai," jare kayak kok tanah, kena tanah kok loro. Nggak bisa seperti ini diberi penjelasan baik-baik kan. "Setan itu kok geni, Pak Yai, jare disiksa di neraka kan nggak apa-apa, sama-sama api." Kiai ini ngambil tanah, swawur ora ini. Bareng mau sakit, Kiai, jare kok tanah, kena tanah kok sakit. Hanya jangan katakan kalau setan dari api kena api tidak sakit. Coba kamu kasih penjelasan baik-baik. "Ngapunten nggih, umpami jenengan nggih, ngapunten lho niki. Ngapunten lho nggih, umpami jenengan nggih. Ngapunten lho nggih." Ah, kesuwen. "Umpami jenengan kena tanah sepundi iki mboten napa-napa, kena tanah kula biasa ya." Kan kesuwen. Saya nak mbok sawuri raine. Terus keliliben. Padahal materi manusia dari tanah. Ternyata kena tanah sakit. Makanya dendam itu penting, tapi tadi loh ya, bukan dalam konteks dunia, ning swarga. Allah itu wis gawe manusa iku duwe dengan tanda kutip dendam tadi. Dekne tetap gak terima. Orang yang dulu menghina saya iman, kemudian orang itu di surga gak terima. Makanya diberi hak untuk melihat bahwa temannya masuk neraka. Mulane فاطلع فرآه في سواء الجحيم. Kemudian temannya dilihat, kemudian temannya di neraka. Dan belum berhenti dendamnya di sini. Dia ini ngomel-ngomel, تالله إن كدت لتردين. Kamu kan yang hampir saja menyesatkan saya. Jadi wong swarga nak ora ngomel ya ora lega. Ayo milih swarga apa milih dendam? Dendam. Jadi mulane ngaji ben kero, dadi ben lega apa? Dadi kowe kudu dendam kan. Kowe mbek wong sugih-sugih kudu dendam. Jute gak dhisik sugih, saiki sugih aku, jebule sing mbok dendami swargane sak dhuwur. Pancet wong sugih menangan. Jadi kudu jelas ya. Jadi kenapa saya bilang cangkem elek? Karena tadi dulu sahabat itu kadang kesulitan nanggepi komentare wong-wong munafik. Karena tadi itu Nabi itu, lho, sampai nak roh ceritanya Nabi dari sisi yang baik-baik saja. Maksudnya baik-baik itu sahabat merawakan Nabi. Wong munafik nak takok aneh-aneh. "Ya Muhammad, onta aku iku rodok ireng kok anake rodok ngene iku sing majangi sapa?" Jare sahabat. "Aku apa apa." Wong urusan onta kok ditakokno ora. Dadi niate nglecehno Nabi, Nabi takoki urusan. Lah kula misalnya kiai, alim alamah, tukang maca Jalalain takoki, "Gus," jare Ruhin, "kula gadah kucing, Gus. Niku rupane kok beda-beda nu sing majangi kucing putih, Gus?" Aku kan ngenyek wong. Kiai ditakoki urusan perselingkuhane apa? Kucing. Bukan Nabi dikono mesti sahabat. "Aku," terus kabeh apa? Ono sing ontane hilang, "Muhammad, kamu mengklaim tahu barang gaib. Lalu onta saya sekarang hilang di mana?" Itu saya sahabat tak jupuk. Maksudnya sahabat tadi agak nyolong, mangkel no wae. Cara aku zaman sahabat kok menangi Nabi. "Sing ilang ontamu," Nabi mbok takoki. Engko sing duwe onta ora iso njaga malah Nabi wong liya mbok takoki. Cok goblok. Enggak mungkin seperti ini kita baik-baik saja. Jajal misalnya ke sopan, ngapunten nggih, Nabi sukani hak mikir ya. Malah kumo luhur kan? Nabi kasih waktu untuk meditasi. Ini kan malah gak kasil sopan gini iki. Unta-unta mudik takon Nabi lah nggak wis ora melok di dunya kan lebih gampang. Gampang di cangkem elek, cangkem apik. Jawab. Gampang cangkem elek. Makanya dulu mulai sahabat, ada sahabat kayak Umar, kayak Khalid bin Walid, gue jagani ngomong sing ini. Masyhur. Ana wong munafik neh takok, "Muhammad, kamu betul Mi'raj?" "Iya." Sayyidina Ali diparani takok ya. "Ali, sikile mangkat sitok diangkat. Angkat loro-loro ra iso. Ngono jare kancamu iso." Mergo artinya terbang kan kakinya terangkat semua. Sayyidina Ali karena wong pinter nganggep iku wis guyu tok Sayyidina Ali. Bareng takok Umar, kan dekne kepengen mengalahkan Nabi dan mengalahkan Ali. Terakhir ning Umar. "Mar, kowe iso ngangkat sikilem sitok?" "Teni." Pekno pedang mbek Umar. Kewan iki. Ngono kuwi ora iso diadepi apik-apikan. Kok Umar wis ngerti iki ora kena diterangno mbek akal. Makanya saya punya rencana, umpama aku menangi Nabi, itu sang elek. Nabi ra usah ben tetep ahsana nasi khalqam. Nabi kita selamatkan supaya tetap steril. Masyhur kan, jadi ada orang Yahudi itu membawa kambing mati kan. Wedhus itu mati. "Ya Muhammad, kambing yang mati ini yang bunuh siapa?" Karena Nabi orang tauhid ya Allah. Yang bunuh kambing mati itu Allah. Agamamu ini aneh Muhammad. Yang dibunuh Allah langsung orisinil haram, yang lewat tangan-tangan jahil manusia halal. Itu sing disebut wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan syayatinal insi wal jin yuhi ba'dhum la ba'din zukhrufal qawli ghurur. Coba cara aku menangi Nabi. Kan nak cara medis kan jelas ya, kan tentu sehat yang disembelih karena darahnya keluar. Tapi mereka ngomong wong orisinil dibunuh wong langsung kok malah haram, yang dibunuh manusia. Ini aneh mata agama. Cara aku menangi zaman Nabi, yo ono pangan dhewe ngono kowe sing gampang dikira-kira. Tapi nek aja Nabi lho sing ngendikan, kowe wae sing penggemar Nabi. Kancang kemelek pantes, selain wis bakat yo ora bakal dadi nabi wis. Ya kowe nak muni halal yo pangan tekno. Kan dekne muni halal kan? Ya wis entekno. Ben do mangan apa, Bah? Badang. Tapi Nabi kan gak mungkin ngendikan seperti. Tapi sahabatnya dong ngendikan gitu. Mergo ya mangkel ngadepi. Jadi kadang-kadang orang itu gak bisa dipakai, dikasih penjelasan secara apa? Baik-baik. Ya tapi tadi saya ulang lagi, kita kudu tetap nyelametno Kanjeng Nabi. Yes, mulane ulama itu udah keras masalah bab ngadepi wong fasik ku keras. Masyhur Sidina Ali nanti debat be orang ateis. "Ali, kowe sehari terkenal sahabatnya Nabi paling cerdas. Umpama kowe wis mbok rewangi salat, mbok rewangi poso, kemudian sok ben mati ra ono apa-apa. Terus kowe rugi, mbok rewangi salat, mbok rewangi poso, mbok rewangi takwa, ternyata nanti di akhirat ndak ada apa-apa. Lah aku kan enak ning donya, gak tahu salat, gak tahu poso, jadi nanti kalau gak ada apa-apa kan gak masalah, aku di dunia gak pernah kebebanan aturan-aturan syariat." Masyhur dawuh Sayyidina Ali. "Ingka nama taqulu sidqon atau haqqon takhallasta wa takhallasna. Wa ingka nama aqulu haqqon takhallasna wa ahlakta." Siapa lo dhewe? Jika yang kamu katakan benar, yang lolos tidak hanya kamu, saya pun lolos. Jika nanti di akhirat gak ada hisab, memang yang selamat kowe tok, aku lah yo. Selamat dong, bodoh-bodoh ra ono hisab. Ingka nama taqulu haqqon faqad takhallasta wa takhallasna. Jika yang kamu katakan benar, nggak ada hisab, maka kamu selamat, saya pun selamat rumangsamu. Tapi jika yang saya katakan benar, takhallasna wa ahlakta, saya selamat, kowe rusak. Niku muga ora Sidina Ali cangkem elek tapi, muga ora Sidina Ali. Muga sing ngomong Ruhin misalnya. Kan cangkem elek. Karena orang seperti itu ora iso mbok terangno api-apian. Ki kapunten nggih mengke delok mengke. Lho delok mengke kesuwen li. Kowe nek mati wae SMS aku malah do ndi-ndi ngomongnya. Maka jawab Sayyidina Ali, jika yang kamu katakan benar, yang selamat tidak hanya kamu, saya pun selamat karena tidak ada apa? Hisab. Tapi jika yang saya katakan benar, maka takhallasna wa ahlakta, saya selamat, kamu rusak. Mulane cara kula, wong Islam kudu yakin mlebu swarga. Senajan to mlebu neraka sik. Saya berkali-kali bilang, kita pun nuruti khawatir. Sebenarnya sholat kita potensi gak diterima Allah karena ada ikhlas. Puasa kita juga gitu. Tapi masalahnya kubu sebelah darani siapapun mati itu masuk swarga. Lah nek kalah iklan iso kalah. Mulane aku kampanye paling gampang, ngaji swarga, ngaji ra paham yo swarga, go kitab ngalor ngidul yo swarga, modus gaya-gayanan yo swarga. Ngaji mergo mangkel bojo yo swarga. Ngaji nglalekno utang yo swarga. Ngopo kubu sebelah wae swarga terus, mosok kene sing iman kak swarga. Soal akhir ki mlebu neraka tak kandhani, wis enteni sik, sabar. Pada akhirnya tetap masuk swarga. Pada akhirnya wah kapan? 10.000 tahun apa ya ora. Ayo ora kepengin roh, ora nglakoni kok. Jadi ini penting ya. Jadi kita harus terbiasa berpikir secara tadi ya. Sak rohku sahabat ulama itu nak ngadepi wong fasik itu akhirnya cangkem elek. Mergo kadang penjelasan lebih gampang. Cuma tadi saya ulang lagi, Nabi harus kita selamatkan. Tajane Nabi Ibrahim yang podo parah. Jadi ketika beliau mematahkan semua berhala yang kecil kan kapaknya dikalungkan berhala yang bareng ditakoki. "Him, siapa yang melakukan itu?" "Takono sing nggo kapak, aku ora nggo kapak." Jare ketuane wong kafir, "Utekem lho, Him, wong karuan berhala ora bukan nakoki, ora karuan ora iso ngomong, bukan nakoki. Lah utekem ning ndi, karuan ora ngomong mbok sembah." Akhirnya berhubung Nabi Ibrahim darani ngendikan, lah sing nyoro aku. Lah yo muga iku ora nabi, iku cangkem elek ta cangkem apik? Muga ora nabi lho. Mergo Nabi Ibrahim diutek-utek, "Utekem lho, mu karuan berhala kok watu kok kon nako." Jare Ibrahim, "Utekem tak kok karuan watu kok mbok sembah." Iso diterangno apik-apikan. "Ngapunten nggih. Ngapunten sanget niki niku." Kesuwen, yakin kesuwen. Lah cuma ke mari risiko nabi ku ya iku tok sing cangkemmu elek iku. Tapi ora demi hak, demi hadun. Nah, lha iku sing mari elek. Apa logikanya? Saiki musuh, dhisik musuh, saiki gabung. Kuwi iku barang-barang donya kok mbok soal. Nyoal barang akhirat itu keren apa? Apa susahe ning donya nggo sujud, apa susahe ning donya nggo ibadah iku keren. Nyoal kok trimo. Mu dhisik musuhan kok saiki rukun, ben donya kok mbok soal, ben wis jogeman santriku ngono sini-sini aku. Ciri utama wong apik nyepelekno barang donya, tapi nek akhirat seri. Kayak aku mestine paten soal wis ngaji Jalalain kok gak dadi wali ku maksudnya piye? Tak ulang mulai 2005 kok ora alim-alim maksud. Tapi kita wari jawaban itu tawaduk. Ya tak wari jawaban apa? Karena kita ndak ingin nyaingi guru apalagi melangkahi. Ya tak warai ya. Jadi sajane kula saged alim, Gus, tapi mboten sae nglangkahi guru. Mulane kula nyuwun Pangeran tetep bodoh. Kersane tetap sopan, tidak ngelangkahi. Setuju ya? Jadi soalnya nggak takoki, takoki. Oh, 2005 loh kan, 2005. Berarti sepirang tahun? 14 tahun. Tak takoki dadi mubalig yo ora, khotib yo ora. Krungu kabar Ruhin wali yo ora. Nuruti kecewa-kecewa. Tapi setelah ada jawaban tawaduk ya soleh. Memang nggak baik. Murid nyalip guru itu nggak baik. Ya ora apik, ora iso ya ora ros pokoke. Jelas gitu. Terus niki bukti orang soleh itu boleh berteman orang macam-macam. Berarti ini ahlul jannah bercerita dulu punya teman ateis. Jelas gitu. Yang teman itu mengingkari adanya hari kebang, tapi nyatanya orang soleh ini tetap masuk surga. Artinya apa? Pertemanan di dunia sama orang ateis ini tidak menghalangi dia masuk surga. Tentu ya sebatas pertemanan. Ora konco golek demenan iku ora jenenge kanca iku. Maksudnya berteman mungkin satu kantor atau ditakdir tetangga atau ditakdir apa. Tentu tidak ngikuti apa kemaksiatannya, tapi tetap berteman. Karena istilahnya inni kana li qorin, saya punya teman sohibun yungkirul ba'sa, saya punya teman yang mengingkari hari kebangkitan, yang teman itu setiap kali ketemu saya mencibir saya, a innaka laminal musaddiqin aidza mitna wa kunna turaba wa idzaman a inna lamadinun. Teman saya itu selalu mencibir, masa kita nanti dibangkitkan lagi padahal kita sudah jadi debu dan jadi tulang belulang. Lalu teman saya ini nasibnya gimana? Terus sama Allah dipertontonkan, contohnya teman itu masuk neraka. Intinya apa? Orang soleh ini ketika di dunia punya teman orang tidak soleh dan itu tidak disalahkan Allah. Tetap dia ahli jannah dan temannya karena salah tetap ahli. Nah, hanya nggak ada cerita terus berhubungi kancamu kowe mlebu neraka, ndak. Makanya kita rileks saja di Indonesia. Kancanan tonggo wong macam-macam tenang aja. Sing penting alaikum anfusakum la yadurrukum man dhalla idza ihtadaitum. Yang penting jaga diri kamu sendiri dan setelah diri kamu terjaga tidak masalah orang sekeliling kamu sesat. Ya ayyuhalladzina amanu alaikum anfusakum la yadurrukum man dhalla idza ihtadaitum. Jaga diri kamu, kualitas hidayat kamu jaga, kualitas kebaikan kamu jaga. Setelah semuanya terjaga, tidak masalah orang sekeliling kamu sesat. Ya kayak teman ini, dia punya teman ateis tapi dia tetap islami, dia konsisten dalam mempertahankan iman. Ternyata dia tetap ahli jannah, padahal punya teman ateis. Jelas ya, terus niki supaya clear bahwa karena kita di dunia mesti berteman orang macam-macam. Apalagi semenjak saya dari Korea itu melihat orang Islam ingin bikin masjid, padahal bosnya orang ateis, teman kerjanya orang ateis. Tapi mereka nyatanya imannya tidak goyah. Mereka ingin bikin masjid, urunan bikin masjid, padahal temannya apa? Ateis. Dan itu nggak masalah. Nanti kalau itu soleh terus sampai di surga golek bosku saya gini di. Nah, iku nak ketemu ya ora lega. Jadi manusa iku masih ning swarga iku nak gak ketemu rivale iku. Jadi sok mbak nak rival politik piye, nggak tahu saya itu. Nggak ada ayatnya, nggak ada penjelasannya di Quran ini. Dan tidak perlu menjelaskan barang dunia.